Halo Lur, selamat datang kembali di channel YouTubeku Andre 1TR. Oke Lur, jadi ceritanya dino iki aku arep neng pasar. Mau kebetulan mamaku mau arep titip matrai 10.000 Lur. Mau enek wong tuku matrai 10.000 kan kebetulan mamaku buka warung manisan. Mau enek untuk matrai entek matrai Lur tinggal loro. Tadi kebetulan mamaku arep titip matrai. Aku arep nang pasar iki Lur. Siap-siap dhisik Lur. Dompetnya jangan Lur. Tas iki. Oke Lur, tadi aku mengko arep numpak sepeda motor ae Lur. Iki motore bapakku iki. Nggak motor ibu ae. Iki. Mau berhubung wis tak panasi, mau tinggal ngetokne wae. Oke Lur, sampai ketemu. Mengko ning dalan ya Lur. Ikuti terus video iki Lur. Oke Lur, iki aku baru metu kon desa Lur. Jadi iki dalane iki Lur. Kondisi dalane iki Lur. Dalane dalam waktu iki. Pinggire akeh wit-wit sawit. Karena daerah pedalaman ya Lur, transmigrasi. Jadi dalannya cek ngene iki. Oke Lur, tak kene lewat jembatan gantung kok hari iki Lur. Kok tak duduk kene. Oke Lur. Lur, saiki aku wis nglewati jembatan iki Lur. Iki jembatan gantung di sini Lur. Iki kiwa tengen iki banyune iki. Lur ya. Kenalan dhisik Lur. Tapi saya HP Lur, ada nyemplung. Akhirnya kan ngisor iki. Oke Lur, akhirnya aku wis tuku matrai iki Lur. Matrai 10.000 Lur. Nang ngarep kantor pos iki Lur.